wukir moyak mayek murbeng tiyas baliur Petru melayu Petru kudu mati kabeh para kawan kang bakal memalangi pateni Slambro aja kesuwen jempari nuwaning Kang Mas Sekar Wijaya Kusuma oh eling ana sagunung rong gunung dayane ngaji dewe kromo Roma keleresan sanget Gusti kula nonton Ndorowati rampung malah menika ramipun Ndoro Werkudara lawan Ndoro Janaka Den menika badhe permasa kelawan Rama Kyai Semar Badranaya. Nah, menika dipun tuduh-tuding menawi dusta jimat Kalimasada. Aku ngerti gitu. Lah kanthong. Kan bawor wis bali kan. Inyang wis bali tok. Kulane nyang ketempuri Ndara Kresna. Arep berbakti maring Ndara Werkudara ngelingna karo Ndara Werkudara. Mas keben lan kanggane Kang Bawor. Wis Pundura Petro, Yayi Sema, Dimas Arjuna sing eling Yayi. Jagat Dewaya Bathara ya jagat Rakudita. Dimas Arjuna kula nuwun dawa timbalan Koko Prabu Sena. Lenda Kresna kakangku ya. Ayo lebokake. Senjatane lebokna. Sudah syukur. Lord. Lebokna. Gampang kok. Masuk Sukar iki gampang untuk kena senjata berganting nonton sikit apa kordo ayo tebake pun kakang bakal pondok lawan siapa Gotegane si adiki bakal merjaya pati kelawan Kakang Semar Badranaya. Yayi Sena. Lenda Kresna kakangku. Apa ya ora dulu lelakon-lelakon kang kawuri. Yen ana paman Pendhita Durna kang lumebane Praja Ngamarta tuku katuranggane iki bakal gawe dredeg. Bakal gawe cintrakane
para Pandhawa wis mongsal langsung bola-bali. Lho kok si Adi iki bakal percaya. Arep kaya ngapa wis apa gurune si Adine saka memangsane njlompro nganti. Anut dawuhe guru ya menene yen kanthi dasar bener. Yen si Adi iki bakal ora trima. Arep bacutake perjaya mati lawan Kakang Semar Badranaya. Tandinge nonton Ndarawati Prabu Kresna. Ayo. Ora bakalan nonton Ndarawati ki mundur sejakah lawan si Adi. Apa durung ngerti yen pun Kakang ki nanti Triwikrama bisa dadi Drama. Wah, Amandara Kresna wis Triwikrama. Mane ngresuk sebelum gedene. Triwikrama kok ngomong suka-suka Triwikrama kabeh. Ramodot. Ramodot lah. Lah iya pertama nonton gedene gedep selemen. Oh ya bisa Triwikrama. Nyonya bisa Triwikrama. Iya buat paling gedene urusan. Depok lah. Wong Triwikrama ki dadi buta, bingung dhewe gede banget. Ndi? Ngomong ora buta kok mau. Ayo. Nek jaba saka kuwi pun Kakang bakal sowan ana kayangan samudra. Sang ngarsane Sanghyang Ruci Bathara tanturake yen Werkudara kadangku ki bakal perjaya mati kelawan Kakang Semar Badranaya ora usah. Ya, ngerti kok. Dilaporna maring Dewa Rudi ya. Rudi lah kok. Dewa apa sih? Dewa Rudi. Apa rumane yang Rudi? Mana Rudi. Wong maring Wardi. Ya bedara Wardi nang kayangan ndi. Kae saka kayangan Untap. Untap Segoro. Ayo. Yen arep bacutake. Kresna kelawan para Pandhawa ibarate panggal kelawan wete. Lho kok si Adi ora bakal percaya kelawan Kakang kanggo ngopo ngopeni kelawan Pandhawa. Minangka dadi suking para Pandhawa. Mawaning Kaka Prabu kula ingkang lepat aku lopo jleteng Kakang. Yen wis dodho kelawan keluputane ayo bareng-bareng pinanggi kelawan Kaki Semar Badranaya. Wis mandhap saka sanggar pamujan. Mawaning Kaka Prabu jleteng Kakang.
semu semu arum winorlan yoto yodan kanthi kusuma kang mangambar arum porku sing tupaku malun kelun kanthi mega membebaroro Kakang Semar Badranaya leputu den pangapurane wos par kakangku leputu pangapurane man Lai mboten dados menapa Ndara Janaka Ndara Sena jenenge tiyang mboten eling tujune wonten Gusti kula nata Ndarawati ingkang paring kepeling dhateng sampeyan kula dipun tudhu-tudhing menika nolong jimat Kalimasa Dadan indah kula nika mboten ngertos napa-napa anggenipun kula menika badhe bangun desa mboten karana menika bangun pembangunan tata lair punika mboten sareh rumiyin Ndara Janaka Ndara kula Gusti kula nata Ndarawati Kakang Semar Badranaya ya para kakangku gawi babar kawis jimat Kalimasada menika ical menika mboten napa-napa anggenipun kula menika badhe miwiti mbangun desa wonten ing Karangkandel Dempel mbok menawi niki pacoban awit tiyang gayuh menika sekala mangsane wonten rubeda wonten sambekalanipun kula pitados rejeki jodho mati menika wonten kagungane sing gawe urip tiyang menawi kagungan gegayuhan menika kedunungan kodrat bagus badhe kasembadan ning menawi kodrat Allah menika mboten kasembadan ning wong urip menika dipun wenangaken gayuh dipun wenangaken budidaya ngreka daya ngigo vertikel menawi saged gegayuhane kasembadan ampun kumalungkung ampun sombong dir menika campur tangane sing gawe urip campur tangane sing gawe jagat nanging menawi mboten kasembadan kula sampun pasrah karo sing gawe urip lain sakartum la asidanaku malah kafartu minang adabilasan sapa wonge sing deleng syukur karo pandume sing gawe urip deleng syukur karo pandume sing gawe jagat bakal ditambah kanikmatane utawa rejekine ingkang syukur karo sing gawe urip mlebu jurang kacintrakan mbok menawi niki pacoban kula mbangun desa menika mboten pembangunan ingkang tata lair kemawon menika mboten kula menika mbangun mboten namung tata lair nanging tata batin ingkang baku para kawula-kawula wonten ing Karangkandel Dempel wonten ing Karang Gumenggen anggenipun bangun kanthi batosipun dipun resiki suci lair tuwin batine ampun kagungan watak adigang-adiku ngadikuna awit negari Ngamarta menika negari ingkang sampun jembar gemah ripah lojinawi kula menika bangun bab perkara batin supados sampun supe para kawula anggone ngucapake rasa syukur ning ngarsane sing gawe urip tansah manembah anut agama kapercayan kang rinasuk ingkang bagus najan to beda kapercayan beda agama beda keyakinan ning ampun wadang winadana cacat
cinacagan guyub rukun sayek sarta katimu manggi rahayu Kakang Semar Badranaya nggih monggo babar kawis jimat kalima sada pasrahna karo singgawe urip pasrahna karo singgawe jagat monggo sareng-sareng ndara-ndara kula para Pandhawa manjing wonten ing sanggar pamujan meminta nugrakaning Gusti Kang Karya Jagat menika wonten Denawa, wonten Dirgantara menika bengok-bengok. Menika badhe ngupadi Rama Kyai Semar. Menika badhe merjaya mati Rama Kyai Semar kinarep kangge bebanten. Menika wonten Dirgantara bengok-bengok. Ajare kandhane. Salah apa kena lagi nasi beramane kok dipitnah dipateni kok mau piak bae apane mbuk piak bae udara kayu ngenteng banget ilang ora bluk ya men lagi kepan-kepan orang paling bintang bae lintang panjeragina katon sadyanyasa mona wayahe wus bangun enjang ingat pradesan wiwitoban gumedher suarane jalmo ngupa buka minangka sambung ripe mrek lestari ora minto selamat rahayu mrek lestari niki urusane kula badhe pasrah karo singgawe urip yen pancen Semar kudu mati mboten napa-napa ning kula jujur mawon kula bangun desa purih saged anggenipun kula negari ngamantuk tansah syukur karo singgawe jagat eling karo pandune singgawe urip
kalima sadaya calon menika mbok menawi mboten pas padha mboten astiti ngasti-ati. Kula percaya sampeyan menika kagungan kadidayaan dasar satrio gagas singgah perkasa. Menawi sampeyan niku kula pitados eman kali kula. Ning kula nyuwun wekdal Gus, sampeyan kendel rumiyin. Manut Semar Kakang. Tak temonane napa ki mau. Nalendra jurang parang Prabu Kalimantara. Kowe goleki Semar Badranaya. Ya aku goleki Semar. Semar. Aku Semar. Semari koden prayitna titiyane Gandayana kabeneran tak boyong oning negaraku jurang parangsuh kowe dadi bantenku. Aku dadi bantenmu. Ane negaramu salah apa luput apa? Merikane negaraku ketaman pagebluk royo. Ana pagebluk sakit esuk sakit sore mati, sore sakit esuk mati. Aku kudu kanthi srana ngorbanake wujuding menungso jenengane Semar Badranaya gampang temen, gampang temen. Kepengin bukti ancik-ancik karo wong liya. Negaramu ketaman pagebluk kowe kudu eling anggone dadi ratu kowe iki kepiye? Bisa wibawa wicaksana jujur lawan adil apa ora? Anggere kowe dadi ratu ki tansah adigang adigung adiguna. Negaramu ketaman pagebluk kudune kowe eling. Aja nuruti hawa nafsu. Cara ngendi negaramu kepengin subur makmur, ilang rubedane ning ngorbanake wong liya. Ayo yen pancen kowe bakal boyong Semar, nantang karo aku gablak pisan.
Sampun titi mangsane masuk kaya lawe luluh kaya Badung dene Ki Lurah Semar Badranaya Kalendra saking negari Jurang Parangsuk Prabu Kalimantara ical pateki buta Bandar Kalimosodya. Jimat Kalimah saja amplop Pak. Yang nggak ada suka-suka kan biasanya ketemu amplop biasa. Meripat tambah kerak jimat Kalimah sodo. Rebutannya sih mari kan jadi amplop. Itu luar wawanan. Tri atau mangkat awanan selangan-selangan pada bulan. Karena tulisan. Komplain siro jerana bib. Niko, niki, periksaan niki. Oh, luput goreng, lapat luput, mantep nih goreng aku luput. Coba di gue, mau gue, buat kayak sih jadi pada paten kotor ya men apa perbaiki ya nana sih kebelat misi dong men sana baik aku iki amplop bisa ketemu iki ahli masa amplop ambil jam setengah apa ketemu bari-bari wah jam 6 menika alajen ngedadosanipun menika Malendra saking negari Jurang niki jimat Kalimasada Kakang Semandara Sena iya Mas aku luput bodho tiga kotukon lawan Durna bapakku nggih monggo monggo Ndara Kresna dipun cepengaturaken Ndara Puntadewa. Malam
Niku jane lumantaran kula jimat kalimasa jane kula niku kepengin nodi sepinten bobot sampean. Awit jimat menika nggih kedadipun ajene kedadipun. Menawi kagungan jimat menika mboten dipun rumat ning mboten mateges menika manembakali jimat niku. Umpami jimate dalan nggih cempala lawan keprak duwe gamelan duwe wayang niku jimat sinden nggih ngaten niku jimate duwe gelu duwe makeup make up makeup nggih ngaten penayagan nggih kaya niku terus niku jimate tiyang tani ngaten jimate nggih pakju ning menawi penayagan kula niku jimate niku saka lemangsane nggih enten wong sing bodho enten mah enten entik Pak yogane kula niku jimate pirang-pirang enten sing beto bangsane sato kewan niku sing demung niku beto kirik menawi sing ngendang saka mangsane jimate mboten sepingino niku saka mangsane nggawa kucing nggih kaya niku kalimasa menika minangka jimat gedhegane para Pandhawa nggih dipun ati-ati tegese sampeyan niku ketlompen Gus yo Mar luputku ngapurane Mar nggih pun samangke sampun kacepeng jimat kalimasa niki kadose wonten harah hara jangan maju esok dan maju rambutnya jelas orjes niki karang benden niki luput katurandane kula niki badhe kagungan kekarepan bangun desa niki wonten pepalang-pepalang wonten tiang-tiang ingkang boten remen menawi karang kadhedempel menika badhe tansah maju awit tiang menawi kagungan drengki srei jail metakil menika saka mangsanipun nggih ngaten boten seneng tiang guyub rukun menika boten seneng tansah damel cokrak tansah damel dredah niki lho kok kadul gemrebeg swantening rombongan ingkang samangke badhe ngepung wakul dinaya mangap pasrah kali Ndara Werkudara Purbawasesa kula paringaken para santu bareng Werkudara sapa Nalendra saka negara Botowiyah Botodewan ora trima Desmar pateni kajul raimu
Aku sing mau ora maju ora rido. Saiki aku maju ha. Endi Antarja? Wah, ora usah golek Antarja anane Werkudara. Aku kepengin ditingkat karo Antarja. Alah. Wah, karepku. Semar ning endi? Wah, karepku. Semar arep watene listrik. Ngalih. Aja memalang anggolku bakal lumampah. Rombonganku birang-birang Bakudara, matamu. Alah, salah sending bae. Cakot pedot bogor rampungi budi sing badani. Korek-korek raiku. kenging dayaning ratu ingkang kedadosanipun sipat Kaliwaraja. Marga kanggo ya. Wadyabala mbok menawi niku srayane Pendhita Durna. Inggih mboten narimah badhe merjaya pati kalih kula. Mundur tinggal gelanggang colong melayu kaya bendung merang ketrajan banjir bandang. Durasena marga kanggo jimat Kalimasada sampun pinanggih monggo kula sampun pikantuk syarat-syaratipun nanging rereng sawetawis. Muji syukur wonten ngarsane Gusti Kang Maha Agung marga kanggo ya dene sampun paripurna lelampaning dalu sak mangke
Mugi-mugi slamet ingkang nanggap, slamet ingkang den tanggap, slamet warga masyarakat desa Brani saking sedaya. Mugi-mugi anggenipun ing dalu sak mangke ngersaken lampah Semar mbangun desa. Menika tansah desa Brani tansah maju sak pembangunanipun sak wadya masyarakatipun. Amin Allahumma amin. Kathah tutur tembung kula ingkang kirang peranani nyuwun agunging samudra pangaksami. Mugi-mugi tansah manggih rahayu ing samya pinanggih. Renggo manis